Nikata warnanira sang Widyawati ya sang Manudya. Manudya tama kang asale saka putri Candra Maya. Yoga Jo Prasana. Oh
ono bakso kuah yo. Ledro ngaso. Bakso kuah po sate. Hei.
Oh,
dadi ketruk. Yuk. Oi.
kanthi kairing swaraning gongso solawat pembuati katur lumantar kadang-kadang panjalu perkusyon
titi Anjir semasa pun kebareng ngayai karya konco-konco bapak engko sepisan saking konco-konco ya kaca prusa. Kabeh tinggal manutya bapak engko sepisan saking Putri Chandramaya. Ugi boten katan berhormat ingkang kunjuk pamanggugati Bapak Sutikno adalah Ibu Masyanti Kotrah kula wangsa nderek bingah awit ugi sampun sasi nampurna kalaksanan ngitanaken tapi ngislamaken Kang Putra Kang Sesilih Bagus Muhammad Danis Arvano ingkang sampun kalaksanan pun kitanaken ing samangke donga pangestu pamuji mugi saged dados putra ingkang soleh dados putra ingkang pinter migunani tumrap yang sepuh nusa bangsa nagari tuwin agami amin Allahumma amin. Iki kepareng ngaturaken sembah sewu nuwun sugeng dalu pamriksa budaya dalu punika kepareng ing sakmangke sugeng amirsani kadang-kadang saking Yogyakarta Prusa sowan saking bumi ingkang salang lindur ngiri supo nyawiji ing sakmangke mundhit dawuh pamengkugati suka parisuka suka sukaning manah mugi ing sakmangke saged katampi panglipuring penggalih. Nduk Feni Nggih, sugeng dalu Mas Safi. Sugeng dalu ugi. Nggih. Iya. Alhamdulillah ki kanca-kanca Yogyakarta Prusa saged sowan wonten ing Pule Kulon. Sidoarjo Tepus Gunung Kidul. Ugi mboten kata lumben sembah sewu nuwun katur kunjuk para pamriksa budaya dalu punika alhamdulillah kathah sanget luar biasa. Kathah sanget Mas. Dugi mergi mriku. Semanut. Jadi juga teman-teman live streaming malam hari ini. Iya, ada banyak YouTuber. Banyak banget iki sing tak tompo sementara. Sementara. Ono Viola Official, ada Mahisa Dharma, SGT Channel, ada WNC Studio, Dugal Official Gunung Kidul. Ada Heri Pule Foto. Oh, nggih, sembah nuwun. Mungkin nanti kalau ada lagi boleh kirim info ke teman-teman di sini. Pun sunggotok kadilelagon yang jumbuh kalian swasana. Di Feni kanca-kanca pradonga wiyaga saking Yogyakarta Prusa. Ugi makarya Pams Production, ada Basika Professional Audio, Anung Lighting juga ada apa meneh? Apa meneh? Entek ya wis. Tak kira isih ana meneh. Sumangga kanca-kanca pun sunggata kanthi lelagon kang jumbuh kalian swasana para-para ingkang sampun kepareng rawuh ing samangke mobil saged suka parisuka sarengan pun pinanggani iki mau ya ana dawuh engko ya dipinanggani Dik Peni aja nganti lali. Aja lali-lali. Ana sasmita pamundutan lelagon. Ya, saka sapa iki? Vito S Degan. Oh. Vito S Degan. Mbak Ven kok Mbak Ven request. Ya kan kasunyatan berdua. Kasunyatan, nggih. Bersatu. Masuk bersatu ya ora iso. Enggak bisa bersatu ya berdua. Teneh diurus nek bersatu ki engko. Nggih. Nggih, sendika dawuh. Nggih, siap. Lho, enten apa? Dadalah metu tenan. Aku mau wis batin lho. Apa to? Es. Oh, aku Kok tumben ya ora enek-enek. Yo, bondan sithik tekan kene. Sidoan. Ya ora apa-apa jenenge usaha kok ya, Dik. Iya. Dongake muga-muga laris. Amin. Para-para iki ingkang ngayahi karya iki apa jenenge UMKM. Heeh. Muga-muga dalu punika iso kelarisan. Amin. Rata kabeh berkah sedayanipun. Nggih. Mau ya. Nanti mana buambar barang mau. Aku. Oh di mana? Oh di iya. pojokan Di itu. pojokan. Ya. Alah kudu ning go pasangan terus jejer ning pojokan. Terus mojok. Alah. Ayo Meis. Ada Mas Hafiz.
dikasih tanpa seliramu. Oh, tanpa Iya. seliramu. Aku nggak bisa kalau tidak sama kamu, Mas Hafi. Masa? Ya nangnya gur iki kok ya ono liyane. Lek ono liyane wis gak Ora sang ngono apa-apa. kuwi to, ono ra ono tetep kowe. Oh iya. Oh iya Mas, ini juga para penonton dimohon untuk duduk biar yang belakang bisa itu apa melihat depan. Bisa menyaksikan. Iya, bisa menyaksikan Tuh. jadilan. Boten kok ateges ngirangi pakurmatan saestu, Bapak Ibu para rawuh sedayanipun ing mbok pilih, boten kok ateges ngirangi pakurmatan kasuwun tenggah kemawon ing samangke supados ingkang pingking ugi saged meresani. Ora Oh, mbangane entak. bodan ke aku iki kon kuwi nertibke penonton. Nyambi ya Dan ya. Nyambi. Wah, muga-muga nyampluk kampil. Wah, Oh, tenang. tenang. Ora. Semono wae nyampluk kampil lho. Untungnya ra dhuwur sithik neh wonge. Dek ora maksudnya. kecer kampile ya. Nggih, makarya lelakon panglipur mugi saged katampi panglipuring penggalih. Nggih Mas Safi. Ugi kala wau panyuwunan saking pamengkugati. Oh iya. Sasmita kang pun tampi ngersakaken caping gunung. Saping gunung. Iya, dipinangkani kapan manut kanca-kanca nderek kanca-kanca Nggih, wiyaga. nderek. Arep dipinangkani sing dhisik kena kasunyatan wau ya Kasunyatan wonten. sik apa saping gunung sik manut. Apa arep liyane sik ya nderek. Pokoke sing penting kudu dipinangkani. Garapane kanca-kanca digarap sing kepiye. Oh manut karo urutane. Ya, siap, manut siap. urutan. Sembah nuwun ing samangke pun pinanggani kasunyatan ugi saklajengipun wonten saping gunung. Saping gunung. Siap kanca-kanca pradangga wiyaga sumangga keparing ngayahi karya nyawiji kanca-kanca ugi Widyawati di Feni Puspita ugi ing samangke boten kata lumpen ngaturaken sembahanipun sugeng dalu. Para-para seniman seniwati ingkang dalu punika ugi sampun kepareng rawuh boten kateges ngirangi pakurmatan boten saged pun sebat setunggal moko sawiji winates pangertosan kawula ing mbok samangke namung saged kasuwun berkahipun kanca-kanca yoga jebrusa mugi tansah cinaket rahayu kawilujengan kaberkahan saking Gusti panglipur katampi panglipuring penggalih sembah sewu nuwun manut kanca-kanca garapane sing kaya ngopo Nggih. pun pinanggani kasunyatan tadi requestnya untuk Vito S. Degan. Iya, Vito es Tegan. Iya. Kok orang gaweke Tegan ya, Mas? Ngepek dhewe Dik ya iki. Tegane kambil kuning. Bejane, Gading. bejane. Gading ngono kae, kambil Ah, gading. Oh, iya. Bener. Pokoke kepiye wae kahanane bakal tak lakoni Dik. Iki wujud rasa tresnaku marang sliramu. Nanging aku tetep ra iso, Mas. Ngapuraken aku. Ya wis. Ora gampang nampa lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging aku tak lakoni nampa kasuyatane tresno kowe sumanding mulya. Aku ranan aku yen ninggalke sliramu. Nanging atiku wis dudu duweku. Gusti tansah tremen apa panjenengan
Profesional. Ini bos. Ada Den Amin. Gatot Puspito, aye. Masuk. Ora gampang nompo wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni nompo kasunyatan ning tresno sumanding wong liya. Aku rananaku ini gelke sliramu nanging atiku wis dudu duweku Gusti tansah sampun pun pinanggani kalau wau pamundutan saking Vito Estegan Iya. sembah nuwun mugi saged katampi panglipuring penggalih. Ayo. Mas Safi, Dalem. napas buatan. Pak Gadot. Enten pompo, Pak. Kompresor sisan. Oh, iya ora tegel masa Pompo, kompresor. pompo. Pompo tangan wis iki nek dihayati, nek kompresor nek dihayati, nek pompo tangan. Sos. Njenengan ngaturaken sugeng rawuh Pak Guru. Oh iya, oh Pak Guru ya. Nek iki Pak dosen ke Pak Guru. Pak Guru tenan. Wah, ditekani poro-poro ya. Poro-poro Dik. Ya, aku mau wis gawe story. Gawe Nganti story? kingko dipresani Pak Gadot tetep mati kutu ing Wah, aku. wah. Ngono wis dadi screenshot dienggo story meneh. Lah apa ya kurang kepiye. Ning ya ora apa-apa sembah nuwun Pak Ora Gadot. apa-apa, matur nuwun sampun ditenggani. Pun tenggani ing sak mangke kasuwun berkahipun mbok bilih kersa paring gungan ing sak mangke sumangga berkahipun katur kunjuk kanca-kanca Yoga Jabrusa. Nggih, mbok menawa badhe paring sawer. Weh ora. Ora wani aku nek kuwi mbok yakin. Lho ya patut-patute ngono lho Pak. Wah, jan. Wah, tetep. Mudeng apa nek ngomong nonton tak sangoni saka omah nyok kuwi nyawer aku. Oh. Ngono. Kuwi mana kata siling. Nggih, terus pundi kanca-kanca? Mbok beli wonten dawuh pun lajengaken panglipur menapa pun lorot rumiyin? Oh, lorot nggih, rumiyin, Mas. Sedika dawuh sumangga pun lorot saking kanca-kanca Diki. Ramadyo Polo. Oh ya. Seksual. Oh ya.
Nggih, sembah sewu nuwun. Kepareng pun lajengaken panglipur kanca-kanca saking Yaga Jabusa, pratangga-pratangga wiyaga ugi sepisan malih ngaturaken sembah sewu nuwun. Ugi katur kunjo ingkang hangayai karya kadang-kadang tim keamanan ugi Karang Taruna ugi sembah sewu nuwun awit sedaya pambiyantunipun panjenenganipun dumateng Pamanggugati ing samangke Pamanggugati mboten saged paring piwales menapa kemawon. Mugi saged andadosaken amal kaisanan katur kunjuk para ingkang sampun kersa paring pambiyantu ugi paring donga pangestu kepareng panglipur kala wau panyuwunan berkah saking Pamanggugati caping gunung pun pinanggani sak menika kanca-kanca mbok pilih Pak Garot kersa nyawiji lho Oh Pak Garot aja jenggleng kok disong aku anggere model ngono kok disangga barang ae kepiye tene ning apa ya ora gampang nyonggo nampa ora gampang nyangga lila lila kose nek kuwi ketoke mani pira ta juragane lekting ki lah mulih lekting tinggal minggu mulih ranggo lekting aja Mas Anung nanti lagunya minta lilo tim Anung lekting sembah nuwun apa ya wis lila tenan kita urung pati aku di tengah-tengah keributan aku suka keributan aku di tengah-tengah keributan ayo Mas yuk dipinanggani langsung sah. Udah mateni aku. Nggih, monggo aku lajeng kondur. Seneng aku nek ini. Iya, oke baik. Aku dielikke ya, Cah. Urutane aku sok kewolak-kewalik sih aku. Sana pengi nyawa sama aku ngene iki ora toh nyawa. Aku ngene iki ditenggani karo Bapak Guru. Koreksi. Sampun kuwi terus ngene iki lho. Karo dikoreksi lamun nenek kleru sak cakepan tenan. Watu awing kaya kono kae ditenono. Yen wi ya oke siap. Titik-titik.
yen memajeng so mung karo janur kuning tak kentak tunder Tamune banyu mili ya, Mas. ora milih Dik, iki macet banyune Dik. Oh, banjir. Nek milih tenah kurda mulih meneh ki engko. Kembang bae weton gunung oh, oh, oh. Manut sak garap-garap mulah. Pokoknya kita bers bareng-bareng. Bahaya, toh nyawa bersama. Lah wong sing disinau wingi bangsane lagu Nirmala, kasunyatan bareng tibot saping gunung Mutiar kowe. Mati. Ning ora apa-apa. Jenenge yoga-yogane wis kebal wirang tenan. Lah iya. Wis kebal wirang. Yoga wirang. Tenan wong kene iki wajah iki kur kemangun-mangun kok. Kur formalitas kok. Sembrono. Aku melu kok ora kepiye meneh wis kadung tekan kene apa ditambah. Lah mau mangkat yo gasik banget mau. Aku ki saking tertibku tenan, Dik. Oh, aku ki perkewuh karo Yuda ki. Ya, engko sik sabar. Pacitan Serbi bahagia kowe doan. Ya, matur nuwun. Heeh, ketuane guyang-guyu. Guyang-guyu. Heeh, nek bad buah. Duwemen lah. Nyorot raiku lho, sembrono. Panas udan aling-aling. Udan panas. Saping gunung nadyan wadon sarta mane banyu sak bawa adus keringet lagi iki.
Sapeng gunung kudu. Apa cah? Lembah. Hah? Kudu apa? Masa dudu sabun? Sapeng gunung kok dudu sabun iki. Ya, alon lagune digarap kanca-kanca natane ya kepenak. Lah iya. Alhamdulillah, mugi saged katampi panglipuring penggalih pamengku gati. Sak mangkih nadyan to ki ya digarap sak kamat-kamat kanca-kanca pokoke kek ana request langsung dipinanggani. Bres. Pokoke aku tetep percaya karo Pak Dosen. Mas Bobi Saputra nih jare Jarot. Alexander Kiano. Wah. Sokoro bisa nyabang bisa tapi reco tining ora ilang gone podo kloro gunung sembah nuwun garapane ya gumyak ya bres-bres ki mau sing marake gumyak pokoke seneng aku anggere rampunge cepet niki wah tenan jam 10 bubar ki engko lah nek urung piye kowe rak dhisik aku mangkat dhisik mulai dhisik muan kena ya anak ya Pak Gatot dos pundi Pak Wile kersa paringgungan oh jenengan Dewan Juri Sendika Dawuh kalau aku sih yes enggak tahu Pak Gatot lho kae aku sih yes kamu kek malam hari ini. Apa-apa. Pak Gatot ki saiki madeg. Apa? Dewan Juri. Apa iya? Apa iki jadilan idol? Mbah, oh idol apa to? Idol kuwi sing nyikat kae. Odol. Wah, sembrono. Sembah nuwun. Kala wau caping gunung pamundutan tapi panyuwunan saking Pamengku Gati. Sembah sewu nuwun ing sak mangke nyinarengi berkah pangestu pamuji katur kunjuk Kang Putra ingkang sampun kakitanaken di Feni sinten Mas Muhammad Danis Arvano sembah nuwun ingkang pundi putanipun ya adiknya yang mana sampun waduh lah iya wah kuwi to malu-malu Mas Afi ora malu Dik turu apa orang garing to Dik ora ngadeg wis model saiki iki tenan 2 jam kuwi mari oh iya ta kuwi sing model laser ngono ki ta model nanti kapak-kapakno model nanti kapak-kapakno mau kok ya nggih muga-muga didongake dadi putra dadi bocah sing pinter dadi bocah sing soleh mikul dhuwur mendem jero asmane tiyang sepuh apa kang dadi gegayuhan apa kang dadi cita-citane bisa kasempatan ya Dik amin nggih ugi berkah ki nggo Mbah Kakung Mbah Putri Bapak Suratman telah Ibu Wasirah sembah sewu nuwun ing sak mangke kasuwun berkahipun katur kunjuk Kang Wayah saged tondayani sedaya lampah pasinaon dados bocah kang pinter nggih amin Dik Feni atur nuwun nggih sami-sami mangkat sekolah disangoni ngono mau lagune dongeng wis telat wiwit aku isih bayi asik iya kok dadi beda ta cah Jebule kurnana terangane iki. Ngono iku patute mau kudune mau. Beksone ngono kuwi. Ya, oke baik. Dikasih kasih yang jati.
lami lelemani milangeni nimas ridho rasa tresno sun kandha saiki wis bisa katra Kasetyan Jati sembah nuwun digarap kanca-kanca pradonga wiyaka saking Yoga Jabrosa. Wis ana genre anyar iki mau. Manuk. Tet tet tet. Aku dewemen ngono-ngono kuwi. Mas Yoga, Mas Yusuf, Mas Rahmati. Masalah. Masalah liyane masalah. Mas Ferry kang dadi saksi. Iya. Fer, mau izin dong? Wis izin. Oh, aman. Waduh. Klosane wis digelar Mas Afi. Tandanya Bubar. Lisa Blackpink dodol kripik. Tarik.
Sabut lagi Mas. Senengku. Senengku nek Anggere wilah iso digonta-ganti. Arepku tak kon jejer wae ngisor dhuwur wilah. Lek danu sesuk ditambahi sing dawa men iso jejer dadak nyopot. Ya ora apa-apa. Yo kanca-kanca pun pinanggani minangka srana ing samangke kadang-kadang sangging Putri Candramaya kebareng tindak kondur sumangga. Oi. Dio kakek yo. Yo kocok-kocok. Iki bocah. Putri Candramaya. Hati-hati Mbah Giana. Mbekne nyeprot. Ayo Max, kok sik dikemuli. Yo. Ayo meneh Mas. Yuda. Yo. Oi. Sak lagu Mas Safi. Wah, aku tiwas lek wanteng tenanan. Iki kerja lagi, kita kerja lagi. Suwe. Matur nuwun Mas Yuda. Ngopo moro-moro matur nuwun. Lah aku ki wonge baik hati kok tenan, tak matur nuwun tenan. Iki jenenge kerja nyata. Biasa. Ngono kuwi kancaku seneng banget ngono. Apa ya? Rasakno ngono kuwi le. Wis mesam-mesem. Wing anu sesuk pongko biasane ngono kuwi. Iya engko tak pateni, dataku tak pateni kok Oh, dataku. blokiren wae nomere.
Rasane le ya kaya ngono kuwi nek dadi MC utama ki ngono kuwi rasane. Nggih, sembah nuwun. Nggih. Sasmita kang pun tampi ing samangke sinambi hang rantos Bapak engko kaping kalih gantos bisana sakmenika kepareng pun pinangkan lagon malih. Nggih, monggo apa Mas? Wis manut. Pak Garut, lagunipun menapa Pak Garut? Lagunya apa Pak Garut? Kesayangan. Cocok. Apa ngrungokke Yuda to ki mau? Kok iso pas lho. Pas ngono lho. Edian. Monggo Pak, monggo Pak. Insting yang sangat kuat. Monggo Pak. Jan ra masuk iki. Kang Mas Gatot. Rawani aku. Kesayangan. Pak Gatot kantoran paling goyang semonggo. Dikasih kesayangan Mas Sapi. Iya, Dewe. Asai.
Iya iya. Warungnya dibuka ya. Iki mau enek berita apa gek siarno wong meneng. Lali kok ya aku ki. Nggih, mohon izin Bapak Ibu, menika telah ditemukan satu buah kunci sepeda motor dengan merek Honda. Mohon izin nanti Bapak Ibu yang merasa kehilangan, sumangga nanti bisa menghubungi teman-teman yang ada di dalam kalangan. Ya. Kuncine iki modern Dik. Modern Remote rata terus ndak kleru. Lah iya, perawan ning ngono mau iki. Nggih. Pun pinangkani sumangga kanca-kanca pun lorot malih. Ya. Aja kurboko sitok ya, mboko 5, mboko ngono. Siap sendika dawuh. Manut dawuh saking kadang-kadang tapi saking para bapa derek ingkang pun lorot ingkang pundi derek dawuhipun. Ya Mbak Excel mau ditarik. Ya kayak hilang konsentrasi nih. Hilang. Kayak rambut paro manis. Aku kelingan rambut kumbian. Apa ngono kuwi? Ayo ae nek mau ijo. Bu iya ding. Aku nyilih kono kok maune pink. Nek Pak Gatot dengan kuwi apik lho. Ses. Tenan tetep ses. Sesuk tak lino anggere makler ngono sangu blecing aku. Wes pilok. Pak. Aja pilok topan kebangetan kok ya. Aja Nek pilok. ses pilok. Pastel. Krayon. Aduh mas aku sing ngeluput. Ora apa-apa Dik. Aja bicara berangat berangat. Tilong Ya kas. ras langit. Aku semaput. Sabar ojo nangis. Cuk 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 cuk. Ayo Mas Bobi, cepat Mas Bobi. Tap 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 tap. Waktu Anda tinggal 5 menit. 5 4 3 2 1 Meledak. Seng. Oke, remedi. Ora apa-apa Dik. Ya muga-muga hasil remedi luwih apik mbangane sing mau yo. Lah iya, mau salah kaprah. Kok gak ndak luwih luput. Sa
So, oh. Erak Mariora masuk angin. Erak Mariora. Erak mulai hurung. Pisan meneh Mas, ayo Mas. Tes, yoi. Oh, so. Kunci mana? Yuk. Hoi. Asoy. Goyang ke Mas.
Ayo yo. Hoi. Masuk. Hoi. Hoi. Iya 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 iya. Sapa sing arep gawa? Aku sih yes. Topil apa to kayak iki rame-rame? Aku ane malih sunduk, Dik. Oh, ana sunduke. Ono sunduke. Ono kawate. Kayak apa sing ngrembyang kae? Mboke. Lha. Yuk, ready? Go. Aku. Aduh Rama, ibu ngapuranen aku yen ono salah lan lupaku. Bangsani yen aku duweni dosa nganti saiki isih ngrasa ning dada. Ralalitan sandetungo namuji marang kuwoso enggal antuk maring pangapura urip tentrem ayem kokan mulya. Lan marang wong tuwa nganti ono sewu siji seklari. Warakane donya ono sukune wong tuwa wong kang suci gede ganjarane. Tak sangoni 1000 siji. Larang ya mas. Anajan gur 1000 ning Nek gure tok siji yo larang. Yo.
Mas Anung, kayak dibuka dompetnya. Oh transfer kok di Oh transfer, oke. kiris. Oh, wis ora kelingan sumpah janji marang aku sinet sing lintang rembulan jarene tresnamu kanggo aku. Wis nganti telung detikku nanging sliramu ora kirim warta. Banjur saiki wis teko kowe malah gandeng tenyoliyo. Ora nyono ora ngira kowe medhot paling asmara tresnaku kang tulus suci rambok soko melembok lenjani Apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu. Kadyan ampun sruning ati nanging aku ra bisa ngonjani. muga-muga iso mila tenan ya Cuk. Kosok Kowe oh kowe ya? Oh, kosok kowe ya? Yo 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 yo. oh Kowe ya? Urung Mas, ayo Mas. Meneh Mas. Kowe.
Iku mboten atos. Lah, empuk. Oh. Gila. Ngempuk-empuk Mbak Diana. Yo. Oh ya. Aman Pak Kidul? Wah, ready. Ready. Aman kok ready. Elok, elok, Tak takoni aman kok ready. So meneng aku. Wis ngerti ready bareng. Temenake. Ono situ. Nas. Nas. Oke, oke. Engko jelali joget ngene iki, Pak. Yo. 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 Haya. Yo. Yuk, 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 yuk. Sekali lagi Mas Yuda. Iya kerja bos. Yo. Haya. Alhamdulillah. Oh, sembuh. Aku menghayati. Apane? Dadi sing leboni.